Kang Maha Agung paring pepayung marang titai kang teken temen tekun agomo ageming poro jalmo saindenging alam sawigung mungsuh culiko datan kaduluing netro wujuding jim setan priprayangan sarto drubikso kang bisa hangreko doyo manung solan manjing ing ati lumantar ludiro kang miling nadi yen tokong si lirwo ing taat satemah kepleset sesat bongso lelembut tansah lembut telaten lan opet lamun to durung lebdo ing panjongko makhluk kang lukru gampang kapaiko kesang mbalelo gawe memolo lan dosa besok dadi rowang sarta kanca ing neraka wewarah Jawa jagat cilik kang sarta jagat gedhe jagat cilik jagate menungso jagat gedhe jagat raya kinarya pun jering ana telengi ati pini sepuh padha dawuh susuwing angin Gusti manggon ana ing ati dumunung ana guwa garbane menungso yen ngupadi surga ing jabaning raga yekti ora ana ora bakal pinanggih katentreman sejati awit lerem jenjem tentrem iku dumunung ana diri pribadi kacarita ing negari parang gelung agelar gumlaring praja ingkang kaluka agung ageng ayom tur ayem ingkang jumeneng noton nggih Prabu Ekalaya ya Prabu Palgunadi lenggah tinangkil lenemean babut pramedani rep sirep tidem permanem tanono sebabane walang menyang alisik ron-ronan datan ono ingkang obah samirono tan ono kang lumampah ingkang kapiyarsa ungling gongso ingkang handudut nolo petendi ingkang sami sebo warongko projo nenggih patih
pranata bangsa miwah senopati Pringgaruri beghambir balabar ngantos dumugi pangoraan Jawi tinonton ayah samudrindi musno kamanungsaning sang noto panyayah sanjweng kuwira dewaning Bondowarto ingkang manejo bantah Boso Kang Sarto Senopati Pringgaruri inggih Kanjeng Sinuwun Prabu Kalaya kula cumadung dawuh paduka inggih Gusti kula Prabu Palgunadi kula tansah samato ing gati siyaga ing diri nganglongaken jonggo nirengaken karna insun bakal ngrumpaka perkara takdiri kang maha kamasa takdiriku ana telu siji takdir kang ora bisa diowahi tuladane wong ing donya iki ora bisa milih linhairake saka bapa sarta biyunge sapa warnane kusika tegese warnane kulite bangsa negara saka ngendi sukune sampurna apa cacat iku kang sepisan dene kang angka loro takdir kanthi budidaya takdir kanthi usaha tuladhanipun menapa contone golek rejeki golek kepinteran golek jodoh kasil sarta orane gumantung saka takdiri rambah kaping telu takdir manut tumindake yen tumindake becik tansah manut dawing Gusti seneng tetulung seneng weweh tegese sedekah seneng bantu bocah lolo bocah yatim piatu sabiyantu fakir miskin ya ngunduh takdire ing sumarga yen tumindake ala seneng kanistan nindake zina mabuk-mabukan sarta apus-apusan fitnah lampus diri dosane tikel matikel saya-saya mateni wong sing tanpa dosa mongko
sejatine wong sak jagat iki isih sedulure dhewe nunggal eyang yaiku eyang Adam sarta simbah Hawa. Yen ngelingi tunggal eyang wong sak donya mesti padha gelem rukun dadi jalaran kawula tentrem lan makmur katimbang Bondowarto sepirang-pirang yuto digawe tuku senjata njur dienggo mateni luweh prayoga kinarya kemakmuran lan perkara agama uga kayakinan ben dianut sowan-sowan ben dianut dewe-dewe ora usah melu-melu supaya padha nyadari iki kang jalari urip bisa rukun. Kukus sing dupa kang gumelun ngening kentiasa ngebege biar padang tetrawangan lumampah wanci dalu kepapat obr sewu patih pranata basa kula wonten dawuh sombong iku samijining lara kang manggon ana ati lan bisa manjing ana ragane menungso sombong kuwi bisa dumunung ana sapa wae kala mangsa marang wong desa bisa uga menyang pandita brahmana ulama pemuka agama senadyan ingkang asring khotbah bisa uga kepanjingan kesombongan sabab tanpa disadari lelara utawa penyakit sombong kuwi bisa wae tuwuh sarta ana tatarane kepareng nyuwun pirsa Gusti tataranipun ingkang sepindah menika menapa tataran kang sepisan sombong ingkang den sebabake saka kagungan saka keduwean rumangsa luwih mulya rumangsa luwih kathah bondowarta luwih rupawan luwih terhormat katimbang liyane lajeng tataran angka kalih menika menapa Gusti kula Prabu Kalaya sombong kang den sebabake saka kecerdasan rumangsa luwih sregep luwih pinter luwih pengalaman luwih mumpuni luwih duweni wawasan dibandingke karo liyane lajeng tataran ingkang angka tiga sombong tataran kang angka telu babakan kebecikan rumangsane luwih akeh amali luwih pemurah
luweh duweni moral, luweh semangat sarta taat, luweh akeh paring nasihat karo umat, luweh sugih, luweh gede penghasilane timbang liyane den jumbuake karo kahanane kang musmapat wis kepenak saingga ngremehke liyane. Wong liya dianggep cilik lan ora bisa apa-apa. Inggih Gusti. Coba yen to gelem sadar apa kang diduweni wujuding materi, wujuding kecerdasan, wujuding kebecikan, kuwi kabeh mung paringane ingkang Maha Kuwasa. Prayogane gedhekno rasa matur nuwunmu jalaran kuwi kabeh anugrah kang menehi ya mung Pangeran kang Maha Tunggal. Mula gelema niti preksa diri. Kesombongan kuwi sejatine njlomprongke marang kehinaan, menyang jurang kang jeru. Kudu sabar lan duweni rasa rendah diri. Kasinggihan Gusti kula Prabu Hekalaya. Patih pranata basa. Kejaba saka iku. Insun kepengin purhita kelaman Brahmana. Insun duweni greget meguru. Sapa kang bisa nyumurupi sejatining Pandhita Durna? Ganjar aning jiwa mulya tumrapna ingkang sesrepan pagelaran budi ing batok samya nyurasa cita rasa haiwo kudu ing pandhayung tingtingan saringan sawangan nyoto menangno mampu kocari tombak ban wawasan agar ganjar rasa aning jiwa mulya menangno ikan sesrepan pagelaran budi ing batok
samya nyuroso sing karsa mesti cipta rasa hayo budaya pangaya tindingan saringan salah kahat manyoto. Pini sepuh sesepuh kang ampuh mijil saking dukuh ingkang aran Ki Buyut Bloko ora pinter nulis lan maca nanging duwe japa mantra mandi suwuke betah tirakat merga wis tuwa tenaga ora rasa mung donga kang bisa gawe sabiyantu marang wong liya maraske wong lara kena gendam lali keluarga didamu pengasihane dadi musna sedulur ora akur rebut warisan wong tuwa dituturi padha nglenggana para narapraja pangkat tamtama bintara perwira kang kena perkara penggelapan duit negara sarana cipta sanggya panggede praja padha sadar mangsulake arta marang kawula akeh wong madun rumah tanggane kesruh bisa utuh diwiriti satemah sing lanang ora selingkuh lan ora wani wayuh padha karo kang nyeritakake mangkono ature Ki Buyut Bloko marang Sang Nata Prabu Ekalaya padha becik sowanmu Ki Buyut Bloko raharja sowan kula Gusti Prabu Ekalaya inggih Prabu Palgunati kaget sira insun timbali wonten mikatos menapa Gusti aku jaluk panemu biye mungguh pemanggihmu mahanani guru inggih sae Gusti kula ingkang sinuwun awit piwulange guru wigatos banget lan sanget-sanget dipun
wigatosaken dipun perlokaken karana pigunanipun mujudaken watak-watak anak bangsa saha minangka obor kebodohan miwah keterpurukan. Guru niku didik mulang wawasan tanpa winates satemah dados bangsa ingkang pinunjul. Pramila salah setunggaling guru sayekti dados conto ing bab pemikiran pengetahuan miwah perilaku. Yen aku meguru Pandhita Durna saka Pertapan Sukalima piye mungguh panemumu Ki Buyut Bloko. Asma Kinarya Japa Pegurun Sukalima inggih Pertapan Sukalima menawi dipun tegesaken su niku lak sumebyar ko niku lak korupsi li niku maknaning lidah ma molak malik niku sing cetha Pertapan Sukalima sampun kondang pengayoman ing babakan korupsi utawi andusta bondo negari. Kula pinados Pandhita Durna niku guruning para penggede negari satriya lan pangeran pati nanging ingkang dipun pejang racake dipun pilih sing gelem menehi gaji gedhi mila nggih bandane mili dipun simpen teng pundi-pundi. Duh Gusti wonten piwucalipun para pujangga ing jaman kina ingkang babaripun mekaten. Wana dongeng ente-ente kita munggu mati ngono namung kol apa jasane anung kuli merengkak sama
kang cari ajine diri saka bae nglati ajine raga saka busana jadi tak kuwalan lah ya bener kandhamu sumber surausipun mengaten lamun sira anggeguru kaki amilya menungso kang nyoto ingkang becik martabate sarta weruh ing hukum kang ibadah lawan ngirangi syukur oleh wong topo ingkang mushamungkur tan mikir paweng lian iku pantes sira guronono kaki sartane kamruh ono lamun sira geguru kaki maknane yen kowe niat meguru mongko tembung guru niku digugul lan ditiru amilya menungso kang nyoto kudu dingerteni luwih dhisik kemampuane umpamanipun babakan ilmu agama ilmu hukum ilmu tata negara ilmu pengobatan ilmu kebatinan ingkang becik martabate
sing apik akhlake, sing apik mentale. Sarta weruh ing hukum. Ngerti ala lan becik. Kang ibadah sing tekun lan sregep salate. Syukur oleh wong topo. Inggih syukur-syukur pinanggih wong kang ahli tirakat. Ingkang mushamungkur tegese apa? Wis ora mentingke keduniawian tan mikir dateng diri pribadi. Tan mikir paweng lian orang gagas diamplopi opora orang nate dipenggali iku pantes siro guru nono kaki niku ingkang patut dipun cecep elmuni sartane kamruhono apa kang dadi wejanganipun digatekaken pramila Gusti kula amung sadermi ngengetaken pandhita Durna niku setunggaling pujangga ingkang laku cidra. Saliro saing lutira mamrijurnani jamang dataripo ing saliro saing lutira mamrijurnani jamang dataripo ing dharma. Saliro citra tumindha angkara asaliro kalau yuk
Nyanyi Dewi Anggraeni garwaku. Sinuwun Prabu Palgunadi. Ingkang garwa mboten sarujuk. Menawi paduka niat badhe meguru Pandhita Durna. Lebet Anggraeni ngimpi paduka. Manjing wonten tutuk ing boyo. Yayi Anggraeni jumbuh kelawan pasupenan Kang Siadi Sandang Sumelang. Yen to pun kakang tinimbalan sowan mring ayunan. Nimas Ayu garwaku, satemene apa wae kang ana ing uripe menungso iku kabeh mung titipan. Maknane jenenge titipan yen wis kapundhut kelawan sing kagungan, sliramu ora duweni menang apa-apa. Bagus Ayu kuwi mung manggon ana ing rupa. Rupa bisa tuwa lan ala, bondo bisa suda uga sirna. Derajat pangkat iso oncat minggat. Mula aja nggunggung. Ngunggulke dumeh duwe rupa bagus sugih kedunungan derajat lan pangkat. Ing alam donya iki ora ana sing sampurna. Tansah ana omah gingsiring kahanan. Sing mapan ana dhuwur iso balik dadi ana ngisor. Uga suwalike iku tegese apa wae bisa kelakon yen to Gusti ngijabahi. Wong urip iki nganggo sandangan sing apik lan dahara panganan sing enak. Busana sing apik kuwi dudu kang regane larang. Nanging tumindak kang becik, ucap sing apik ora gawe tatuning liyan. Panganan sing enak kuwi tegese kaweruh. Ilmu sing migunani. Siadi ngimpi yen to aku ngopadi ilmu marang Pandhita Durna, aku bakal anguk-anguk marang tutuke boyo. Kaget risang kabirangu rinangkul kinempit kempit. Sangat meneng bawono Sinuwun Prabu Ekalaya. Yo, nyanyi Dewi Anggraeni. Piantun kakung ingkang pinunjul tansah sregep sinau. Nadyan pinter tetep kemawon sinau. Sinau ingkang leres niku purun rendah diri ngajeni
dateng garwa minangka belahanipun jiwa. Pangeran Palgunati, kenging menapa wanita dumados saking tulang rusuk sisih kiwa lan cedhak kalian jantung? Hawit wanita remen dipun sayangi lan dipun tresnani. Yayi Anggraeni, cagaing wong bebrayan ana papat. Siji, kejujuran. Loro, kasetiaan. Ping telu, keikhlasan. Ping papate, katresnan utawa kasih sayang. Aku ora sida meguru marang Pandhita Durna. Patih, pranata basa kula wonten dawuh sinuwun. Bubarna kang padha gantung sebo, insun bakal manjing ana sasana pambujan dados sios mangkat menapa mboten. Insun ora sida meguru menyang Pandhita Durna krana digondheli garwaku. Oh inggih, tetelo leres bilih piantun estri menika dipun utamaaken. Awit ingkang rawat ngrumat kanthi open saha tratet. Insun dya kundur angedaton. Jengkar saking dampar dento horek kang sumiwo upacara kaprabot rebut wibawa anglis yuang asmara tumurun lan prahat
Gustus jengkar saking jamper dengan horek kang sumimo manambah soro rebut wibowo nang lesyang asmara
Palgunadi lan Anggraeni kekalipun sami manjing wonten sasana pambujanan ingkang garwa ngladosi dedaran sarta unjukan nata pareng gelung pinter anggone nyingitake wewadi kang sinengker ing saklebeting batos badhe tilar ingkang garwa pramila nggenya dahar telap-telep patrape kaya wong kang nandang keluwen clegak-cleguk nggenya ngunjuk musnya paripurna kembul bujana kekalihnya lumampah lon-lonan manjing papan pasareyan sang noto nandukake tresna asih semanten ugi sang dewi ugi angladosi kersane kakungi yen cinandra panyayah kumbang ngisep sarining puspita brengengeng ponang tawon ngupaya dununging sari wekasanipun den isep tuntas satemah kekalih anglumpruk tanpa daya sang prames wari sare abebantal dadanipun ingkang roko nyamping setunggal tegese kemul siji dipun agem piyayi kalih ing pengajap ing batos sampun ngantos dipun limpekaken biar jagat bangun rahina sinaring surya madangi sining jagat raya anampek pasuryaning sang Prabu Palgunadi geragapan alon-alon ngenyo ambopong mustakaning ingkang garwa den pindah wontening pagulingan kanthi kebak pengat atos atos mangungkung kanduan mang lerleno tanpa kenen yen tan tulus amengku sang dia utama
ing jagat Dewa Bathara pangeksama yen to pun kakang ora pamit jalaran wis kenceng tekadku meguru marang Pandhita Durna mengko yen si Adis wungu sirama jejamas manjingo sanggar pamelengan nggawa bokor isi kembang dongak nopon kakang bisa kelakon dadi pemanah sekti pemanah sejati sak jangkah rong jangkah telung jangkah supaya antuk berkah maca bismillah manjing sak lebetipun panti busono perdandan anyengkelit keris mijil saking puroyo hanya wang pasuryan ingkang garwo ingkang pungkasan dan lus lus Sang Nata Kiyo Hamentar saking tilamrum
angawe wujudipun Garuda Layang Kinaryo Titian. Doang layang titianing Prabu Balgunati sigro kirik kang saliro begar kanan suwiwi jepaplang sakjung sisih jembare lancur manter buntut mekrok hasto kenoko nyengkrem tumancep bumi sak depo jerune mawur kang bantolo tumameng selo kekablak-kablak mamprung anggayuh wiyati beleduk mumbul-mumbul sumundul akoso pang kekayon samyo sempal rompal kaprapal anyapu daratan kepireng dening sang dewi suaraning Garuda ngumandangi ngawang-awang pungun-pungun bangun dupi mulat sang Srinata mboten saring sisihira giwa jelih-jelih. Paduka maringi pemarem mungkin nariyong limpekaken dateng ingkang garwa pun Anggraeni sinuwun nilapaken marang aku biyo-biyo dieman ditresnani diaturi malah oncat ing mongko nggonku dadi garwamu aku tansah mlenggono ora nate nesu ora nate muring tansah nahan amarah lan ora nate duweni rasa cuwa dendam lan paduka karena kepengin jejodhoanku kelawan panjenengan pangeran Palgunati antuk nikmat kang jalari berkat mateh pranata basa ayo
nuntut nolekuku sumusul menyang pertapan Sukolimo. Aku ora nrimakake yen to Gustimu bakal meguru nyecep ngelmu ning Pandhita Durna. Sawijining guru kang ora bisa ditiru. Patrape kaya wong dungu. Resi sing ora tau ngajar lan ngaji diri. Warah kitab suci. Aku tansah cubriya. Monggo kula dherekaken Gusti, Gusti Ayu Anggraeni.
Kadipaten Sengkapura satrio gede dhuwur amasta pangsa dewa manungsa setengah buta kang duweni mata takabur duweni sifat sombong saktindake supaya digatekake pengendikane ucape kudu tansah dirungokake bangga bombong diri krana duweni keluwian kadigdayan jembare jajan lan bandane derajate rumangsane dhuwur mergo duweni tahta ora gelem disaingi den ungkuli selagane kang sarwa digawe-gawe nganggep wong liya sepele mentingke diri mikolehke awake dhewe sing dieling-eling mung keluwiane priyanggo gampang nglalekake kebeciane wong liya yen salah ora nate njaluk ngapura yen wong liya salah ora nate den paringi pangaksama wong liya kudu tansah nuruti kekarepane kangsa dewa lan ora nate peduli marang pepinginaning wong liya kangsa dewa watak sugal agal ora duwe subasita sopan santun tata krama nranyak marang wong tuwa ngendelke dupeh tenaga rasa santosa saben dina jamu jambe muda priula ngombene oplosan arak
nganggur whisky saka manca. Camilane daging suno campur mani gajah. Lengo duyung, lengo bulus, tangkur buaya, ndok boyo. Sang Kongso dewa uripe suka-suka. Anut sejarah kang nyoto, wiwit bayi kepanjingan Kumara, mula watak katurangane tanper beda para buta. Nyingkur saka dawuh sesepuh, tansah nglanggar pepacuh pendanane misuh. Engkang ketinggal anggantung sebo nengge patih surati mantra. Agengipun sak perboto santoso birowo denowo tumindake culika. Wujud bajingah katon gagah darbe watak sesongah. Nedahaken bilih serakah tutuk ngablak yen guyu nyekakak jalaran ketuen tuak. Datan kantun abdi raseksi salulut kang gegilani tansah jongkeng marang pengendikaning sang Kongso dewa. Gantung sibo paman surati mantra.
Ong tete ong tete yuang kludra manik raja dewaku inggih anggir kongso tiwu lan kowe mban salulut ingkang go miyarsake munggo apa kang dadi dawuhku ninggih Gusti kula menika abdi ingkang tansah setya satu bulan paduka Gusti kula Raden Kangsa Dewa mus ciri wanci saben wong mesti kepingin sugih ora ana wong kepingin melarat sak ora-orane nadyan ora sugih bisa kecukupan penguripane golek sugih kuwi maneka warna carane ana kang kanthi pesugihan ana disranani ngingu tuyul ana kang nganakake arta dene cara aku kang banget mikolehake diri yaiku mung dusta bondo negari yen bandane wis kathah sarta turah ing kono bakal ngrasakake kabejan kabegan ing kamulyan jalaran bisa gayuh puncak peradaban kemakmuran sing dhuwur dhewe urip ing donya kuwi ora suwi mung kari ngranti wujuding wektu awan sore wengi lan isuk mung sedhela 10 dina kaya-kaya ing donya kuwi mung saket dhepe netra yen ora kuat ora kuwasa ora sugih njur gunane apa sing ning donyane tirakat melekan poso kuwi ateges ngrusak raga gawe lorone jiwa urip kudu merdeka angumbar nafsu umpamane ngabotowan main kertu judi jalaran kuwi kabeh ingkang ndadekake kesenengan lan jalari menungso siji ngobarake kekendelan kangka loro ngilangi rasa resah sarta kuwatir ping telu iso duweni sifat mentolo ora welas karo kanca jalaran golek bondo disangkani saka makarya kanthi sengsara ping papat kesusahan dadi musna yen kalah ya adol barang omah lan sawah ora perlu digetuni mati bondo donya titian ora digawa piye mungguh panemumu mban salulut bisa gawe sarana jati
Arjuna Sasra Bau Den Praja Mahes Pati Kesmandagni Yogyani sangat bagus anak Bambang Sumantri Nadya suwi teng noto Arjuna Sasra Bau Kesmandagni Nayogyani Raden Baswara Kangsa nanging mugi paduka mangertos Raden bilih surga lan neraka wonten donya menika wonten surga neraka ning donya kuwi ana titikane apa mban salulut inggih ingkang manjing kasuwargan mboten disawang saking raja brana utawi melarat sandang panganipun nanging pengguni surga ingkang wonten alam donya menika setunggal sugih esem utawi murah guyu kalian sok sinten kemawon ingkang angka kalih jroning ati tansah syukur paweng ingkang maha agung ingkang angka tiga tiang-tiang ingkang wonten lingkunganipun rumaos tentrem wondene anggenipun goleki kuncine surga wonten donya niku umpamanipun ngelampai gesang ingkang bener nglakoni urip sing bener inggih umpamane mikir menggalih sing bener tumindak sing bener tutur bahasane sing bener mboten nate nyakiti nyinggung penggalipun tiyang sanes nindakaken kewajiban ya sing bener ndarbeni agama kang diyakini ya dilakoni kanthi bener banjur titikane ning donya ning pindhane kaya ing neraka iku piye titikanipun setunggal nandang keluwen inggih tegese sampun gadah kedudukan kekuasaan rumaos kirang kemawon mboten wonten raos matur nuwun dhateng ingkang nyipta donya pepinginan mboten saged dipun kendhalikaken mohong nuruti nafsu birahi lajeng ingkang angka kalih gaweane nesu gampang tersinggung kesusu mutung ingkang angka tiga sekataipun rencang menika caket mboten saged tenang mboten saged nyaman menawi cecaketan utawi cedhak kalian tiyang menika kala mau
dening patrapipun urip tansah nyalahke lingkungane. Menawi wicara nyatoni rencangi mboten gadah sifat jujur. Rencang kadang tonggo wong tua mboten mantun ngelike. Menawi tiyang niki gadah kekarepan, hawe tiyang niki rumangsane ya wis bener dhewe. Mula nuwun sewu gesangipun tansah resah seneng ning sedilut, nanging sing kathah niku ngresulane. Lah menika Gusti, wong urip ning donya nanging pindane sampun manjing ing neraka. Dan salulut, kowe sugih ilmu, sugih perjuangan, neng kowe ora sugih eling, kowe ora ngrumangsani dadi abdiku, dadi baturku, bebasan dadi keseting kongso dewa. Rina wengi kowe turu ngombe nguntal kekoteh rojo kayaku, siro iku mban ono sengkopuro, nanging wani duroko satemah ngungkurke bab keluwianku. Yen kongso duwe penjongko babakan kadunyan, kok lanyo lanyo siro wani nuturi kue mejang kaya wiku nyabdo kaya brahmono nyasmito kaya dewo. Aku rambutuh ke pituahmu, aku dudu watu sing gampang terkikis krono banyu krono omonganmu. Ojo ngenteni dino kowe lungo, kowe oncato, kowe golek juragan liyo. Wah, dusmanelat gelak-gelai jaket manusia ning setan jajalalat nyebar godong toro sabar sawat toro ke kongso diwo. Thank you.
Hangger Kongso. Dos pundi Paman Surati Montro.